kadwan ring mangir leno tanpa banding yen tak tulus mengku sang hyangku tomo putraku kabeh kang pelatih kelawan Brata-Sena sakwise wis padha lumpuk kabeh ngadhep ngarsanipun ibu nanging rasaku kalamuntah nyawang putraku Brata-Sena kaya ana perkara kang winadi Brata-Sena dina iki matur kelawan ibu kowe bakal terbiatur apa Brata-Sena undi tabuku kanyata lanti pangkrai tamu dene pangandikane ibu Pusgokro kakatiku tegesi mergo saka katresnane ibu Kunti marang anakmu Brata-Sena wekasan pangandikamu tumantem kula pulung atiku nganti bekak-bekak dadaku Bu katresnanipun ibu kulih gedhe tinimbang apa wae ora mung kaliyan tapa ibu duweni panggraita kang jerung marang sliramu Brata-Sena mula dina iki kowe matur apa kang dadi aturmu bakal tak rungokake wah dina iki abot rasane atiku arep matur ngarsane Kanjeng Ibu nanging kepiye wae aku kudu matur Ibu dina iki aku bakal mundi dawuh Bapa Guru Durna perkara apa Brata-Sena aku didhawuhi Bapa Guru Durna supaya goleki tirta pawitra manik suci kanggo sarana kwantuk karo kasampunane urip ya kuwi sinebut ngelmu sangkan paraning dwadi kanggo dadi sarana kasampurnane Brata-Sena banjur ngelmu kuwi mapan ana ing ngendi kelawan banyu pawitra manik suci kuwi atok goleki ana ngendi Brata-Sena ora liya mapane ning samudra Minangkal Bu Ibu lenging driya mangu-mangu kandhuan rimang lir-lirna tanpa kangge kabeh kang dadi aturmu kang kaya mengkono mau banget nyocok rasane ibu Brata-Sena aku ngerti kalamun to kowe kuwi setya bekti marang Kuwu Durna nanging aku ora bisa ngeculake kalamun to kowe kudu nyemplung ning samudra Minangkal aku mau yen to pisah karo kowe Brata-Sena mangerti yo kalamun to kabeh mung karti sampe ka para kurawa karti sampe kane Pendeta Durna kang amung kepengin numpes anakku Pandhawa siji Maka siji kowe aja tumantan aja mangkat Brata-Sena aku Brata-Sena ora bakal mingku ing pekiwuh aku ora bakal menehi pangrepa ibu mergo atiku segala gilik apa kang dadi rasaku ya kene Ibu Kunti
kaya ora duwe pengarep-arep bab perkara keslametane Bratasena. Bratasena ora liya percaya marang pakuasane Gusti. Kabeh kalamun urip mati kuwi mung sawiji-wiji saka ngarsane Gusti lan tumrap menungso. Aku percaya kalamun Gusti bakal paring pengayoman wong kang duweni bebuden ati suci. Aku ora ndek pamrih apa-apa. Aku percaya kalamun Gusti bakal ngudane apa kang dadi kekarepane Bratasena. Nanging kuwi kabeh cepet lakoni Bratasena ngerti apa kang dikarepake para Kurawa. Kowe aja lunga, aja nyepur ana sak putra minangka Bratasena. Wah, Kundi. Kowe bojone Pandhu bapakku. Kowe mesti ngerti apa kang dadi kekarepane bapakku Pandhu sing setinggal marang aku. Mula dina iki sawang jagate Bratasena. Nek jagate Bratasena goyong tegese aku bakal mati. Ning nek jejet kowe kudu antep. Atimu kudu tatak, aku mesti slamet saka bebaya. Bratasena, aku ngerti kalamun kowe menungso utawa anak kang duweni bebuden luhur lan jujur. Nadyan aku nyawang jagatku jejet. Nanging aku ora bisa pisah karo kowe Bratasena. Aku njaluk pamit. Oh, Bratasena. Kamu tenang deko kados pundi Kyai Semar? Doro. Menapa paduka mboten kelingan watak pantunipun ingkang rayipun Bratasena? Ora bakal mendhosake pangrerepa, ora bakal gugu kalian penyaru. Nadyan to paduka menika gadhahi pemanggih ingkang kados pundi menawi mboten condong kalian karepanipun ingkang rayi dipalang ana mlumpat dirantai nggih mesti medhot. Nek sampean ampun ngantos alit ing penggalih. Purbawasesa urip menika sak ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Becik ketitik ala ketara sapa sing cidra wahyune sirna, sing nandur ya bakal ngunduh, sing gawe ya bakal nganggo. Malihipun siji pesti loro jodho telu wahyu sampeyan mboten mangertos, namung Gusti kang mangertos. Monggo kula panjenengan namung suwende panguasane Gusti mugi-mugi Raden Bratasena slamet ing bebaya Raden. Lampaing Bratasena ningali tebaning jalab ingkang tanpa tepi ngadeg jejet lir prayet neng kewuh kaya tugu Sinukarta panawanging netra tebing ngang tanpa pagut cipta ngumbara kecake pengangen-angen rina semasih ana kang ngribeti parandene pos buntasing kawruh tekad pos golong gilik gumulung karsanira Sang Bratasena ing cipta diambyur sajroning samudra Minangkalbu ingkang Denupadi amung sawiji tirta Pawitrasari maning suci
Koting pala gedene ningki Kyai Amburna tanadyanto mekaten Sang Bratasena sigra matek karo salira temah saged anyepet pustakan Sang Amburna Kusnayatna Baskara titi mangsa para wali kuku pancra kumedhot lan dawane kasanggaten jaganira Sang Amburna les butul prapteng malikat rudira nyembur marang bapak bangsa tengahing samudra sirna niki Sang Amburna
wujudan lan probeda kelawan aku. Kowe sapa? Ulun kuwi sira-sira ku ya ulun. Merga jroning ulun ana sira, jroning sira ana ulun. Ulun Sang Mahadingrat ya sinebut Sang Ruci Bathara. Banjur aku mapan ana ing endi? Kowe ora liya mapan ana ing sepo sepi. Ana ing awang-awang kang nguwung. Anane amung ana rasa nikmat mupangat. Ora liya merga kaprabawan dening ulun. Mengko dhisik sadurunge aku takon karo kowe Bratasena. Nganti tekan papan iki apa kang sira pati? Mudi dawuh golek kayu khusus angin lan kawruh kasampurnane murid kang sinebut Tirta Pawitra Mahending Suci. Kuwi tegese ngene. Tirta kuwi banyu-banyu kuwi penguripan, pawitra tegese suci. Mahending merga saka neng ninging cipta nggon manteng marang diri kita pribadi manembah suminding parang pangwasane Gusti. Bratasena, kalau munta menungsa kepengin ngawruhi kawrusangan paraning dumadi ngilmu kasampurnane urip kuwi ora liya yen to jeneng sira wis bisa ngracut hawa nepsu patang perkara kang ora liya duweni kang diduweni menungsa. Merga jroning urip kuwi mung ana werna papat. Kabeh lantaran geni bumi, banyu lan angin. Siji geni iku mengku cahya abang. Ora liya kang sinebut amarah mapane ana ing wahyane ana ing talingan dene mapane sajroning ati. Mula yen to menungsa bisa nandhukake kapokan lan demen nesu kuwi kang murba ora liya cahya abang ya kuwi nafsu. Kamurkan utawa amarah dening kang angka loro kuwi wateke ana cahya rupane ireng kuwi watek bumi. Menungsa kalamunta pinurba dening watak bumi hambege kang utama kuwi tansah setya bekti nanging alane pambegan kuwi ora liya mung demen ngumangan sarwa enak memangan kang dadi kekarepane. Kuwi mapane ana ing wadhuk bahayane ana ing tutuk. Dening kang angka 3 kuwi mengku cahya kuning. Kuwi kasampurnan utawa nepsu saka banyu. Alane pambegan kuwi ora liya menungsa duweni krentek utawa bab perkara kekareman nafsu ning sanggama. Nanging becike menungsa kuwi seneng marang kaendahaning urip. Kuwi mapane ana ing jejantung, wahayane ana ing netra.
dene kang pungkasan kuwi ana cahya putih. Kuwi matane ana ing balung sungsum, wahayane ana ing grana. Alane watek kuwi menungsa demen keset. Ora gelem rekoso, nanging becike watek kuwi duweni watak kasucen utawa duweni watak kajujuran. Kalamun to menungsa wis bisa ngregep ngendhaleni apa kang dadi watak werna papat saka geni banyu angin kuwi mau mestine menungsa bakal antuk ning cipta lan bakal antuk kanugrahaning Gusti wujud kawruh sangkan paraning dumadi. Bratasena wong urip ora mung kanggo diri pribadi nanging urip kudu kanggo migunani tumrap menungsa liyane. Tumrap marang padha-padha. Mula kowe kudu leladi, kowe kudu gelem dadi rerehane kawulamu. Kowe kudu ngayomi kawulamu lan kowe kudu gelem bela marang kawulamu supaya uripmu migunani tumrap wong liya. Kowe kudu tansah manembak marang Gusti Kang Maha Agung. Kuwi sejatine Bratasena. Kalamun to wis ngerti sangkan paraning urip gegandengan kabeh wis ulun paringake marang jeneng kita Bratasena. Mbok menawa dina iki Bratasena wis pancine ulun gelung minangka tandha kalamun to Bratasena wis antuk seserepan kawruh kasampurnaning urip. Ger. Kandhek Bima kena suyaka. Kedhang Bima nyaur punaki. Aneng dalanging samudra. Maju Bratasena tak gelung kang dadi rambut Bratasena. Iki kabeh mujudake wahyu katentremanmu kanthi sarana seserepan kawruh sangkan paraning urip kanggo kasampurnaning uripmu. Mula kowe kudu tansah gawe tentrem marang kawulamu. Mbok menawa kanthi kanugrahan kang ulung paringake marang jeneng kita kudu leladi lan madheka begawan kanthi peparep begawan Bima Suci. Bratasena ora jedul-jedul ning saka samudra. Kowe mati tenan. Kowe mati tenan Bratasena. Tandane ketau ora jedul-jedul. Kemambak kowe ora.
Saya tekel karo brantane noken. Ayo to bisa kula. Ping telu wae. Nek ora jedel. Aku bela mati. Nah, brantane nopo jedel lah. Siji. Ora jedel. Loro. Ora jedel lah. Biasanya sok tinggal-tinggal. Telu. Wah, udah tadi